tak trimo anane lelakonku niki kabeh kudu nrimo apa eneke lakone Gusti. Nggih Mas. Mergo kabeh kuwi menungso karing lakoni. Lakoni. Ayo. Ana jroning netra nrimo pandu mengtu mati. Kados panjenengan nggih kudu nrimo. Iya nrimo. Nrimo pun bersyukur mawon. Iya, pun kados syukuri. Mbak Manten ugi nrimo ya Mas. Iya. Pisuke digaji pinten-pinten mawon kalih Mas Manten kudu nrimo. Iya. Ya toh, sesasi paribasan digaji 50.000 ya kudu nrimo Iya. ya Mas. Lalu nek kula nrimo lho Pak, 50.000 lho awet tak tukokke kecap Pak. Nggo raup. Muga tandha dawa lara nrimo ya nrimo nek enek ukurane ya percuma ya Dik. Lah pripun ta? Angger wayah kaya ngene iki disayang-sayang. Iya, rame ditenduwe. Coba engko sura. Matane wong turu ae nobatke. Ya kudune kaya jenengan ki kudune duwe pekerjaan sampingan kaya aku ngene iki. Aku dolane repot tok len wegah. Aku Sampingan opo? nyanyi ngene iki lho gur kanggo sampingan malahan. Pekerjaan tetapku ki malah uduk nyanyi. Mboten Pak. Dadi PSK. Ya, kuwi pokoke. Ki ngerti ora saru lho. Ora roh aku. Ya wis nek Sakabeh tak antepi aku tansah nyuwun yang widi Tino beno ing godhoron sono ayem ana mring kawula saiki ndak anti-anti bisa wadah yo atinya wiji kang ndak esti bisa lakon sakabeh panyuwunku PSK piye to kabeh posten niku datan bisa den selai merga triprakara jodoh bejo pati tan ngawruhi Len ayo PSK kok malah ra lapal. Lah wong ora apal kok. Lah iya. Lah yo. Kapasitas apa jenenge kemampuan wong ki dhewe-dhewe. Antek wis tau tajak nyanyi kuwi to, Len? Ora apal yo. Urung tau. Entekno. Akanti menopeng ati bisa enteng kang ndak lakoni tanda esti bisa lakon
tembe mangyo kamulyan. Monggo ganti lagune. Ayo, Len. Yuk. Ganti. Ning lara ora kaya wong kang nandang buyung mangan radonya rajena dolan neng omah bingung ayo Let muda leganono nggonku nandang bronto witing mari dimen mari nggonku lara ati saranane wong yen luwung betah apa kurang guling ngelingo solah jatnika yen wacana kudu manis murid tentreming sasama murid tentreming sasama samane manungsa sami yang kedua hadir Yolan Icis. Hey.
dicepetke sithik dadi anu Agung leh ngolu sak sendok-sendoke dia lho. Ya. Digetke ngono wae Gung nak monggo. Langgamipun ngatur Dik Icis. Nggih. Angger akei 50 mes abot. Oh. Njaluk anu tambahan. Iya. Kayak ana to, Pak? Pak ya Allah, Pak. Ya. Termasuk niki wau langgam jenang gula. Nggih. Kelangenane juragane. Oh, lah. Jane duit ngono. 2 minggu apa 3 minggu iki pake senengane ning omah mung jenang gula. Kelingan jaman biyen aku ndol nek disengeni mbokku lagune ya jenang gula. Nggih. Sembah nuwun Bang Anton, bendina tetep ngetutke kanca-kanca satu doa yang terbaik kagem pake sing penting sehat tak tenangke mawon. Amin. Amin. Ya, kalajengaken. Nggih. Bunga susah
ngaturaken aku iki kurang apa kebangetan sriramung larani ati aduh papa aduh piyo dosaku iki apa bola bali atiku mbok gawe tak suwun marang sliramu aja gawe lara ati monggo Mbak salah setunggal Mbak Lorati 2 Lorati 2 Dinita ya wah iki nganggo jarik barang saiki wisan wah wis plek sinden ha iki iya mboten kompyong-pyong biasane Lorati loro mun aturaken monggo Pak kurang apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki nggone tresna ning nyatane sliramu larani ati ati catur ra bisa ditambane iki ora bisa tak kedetno yen tawara sliramu jejer dhewe andom tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku kowe nyanding wanita liya wis milya sayang aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bola bali agawe glaning rasa
sonjogo wes milih sayangku apa dheweke wes milih dadi bojoku apa bojone tresno sliramu rapi sonjoku tak nyuwun kalau paringo eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentram pangadap kurina wangi bola bali mbok aja larane Sembah nuwun Pak Pono gunganipun. Rabi Majeng Pak. Ayo Pak Tulus. Iya.
tresno balung ngangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Ayo Mbak. Oke. Saiki. Sesuk. Aja lali pawalingku. Uga ngono Kang Mas. Janji-janjimu. Aku kang setya satu. Tak enteni nganti saelingmu. Yo Alrasa goyang Pak. Ser ser ser. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwon rino lan wengi. Muga-muga Gusti Ayo Pak Tulus. sok tepanan nggono bali. Bisa kumpul. Ayo Dik. Kaya kuning. Bojomu tak silih. Ojo. Esok-esok tak balik. Kira apa ya Pak ya? Sikil ya. Aunono mindonono tak enteni ing dhisik ing tresno balung ngangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Terima kasih. Sampun matur suwun Pak. Sebangun Pak Eko Berkah Abadi. Sedanten kemawon para tamu, para beni sepuh ingkang dalu kalenggan kepareng langgang para rawuh pamunten. Mas Suhar karene dedak wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Rasa kangen dadi
rasa bingung. Wong ayu ingkang Bali kanggo nambani angene ati nadyan sakedhep netra ati lega uga atuk tombo. Jan Gumyak anggere bose ndang liga nyedak rene mesti semangat. Semangat kabeh. Nganti kekong ning ngimpi kawan-kawan sirah jroning ati dadi gelap tak goleki sirah ora ono ya alrasa Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane antu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. rasa kangen yen saya suwe saya Wong ayu ingkang Bali kanggo nambani angene ati radyan sakedhep netra ati lega uga atuk tombo. nganti kekawon ning ngimpi kawan-kawan Sliramu wis teka jroning ati dadi gelap tak goleki sliramu ora ono. Monggo mandhut wetan langsung matur suwun. Saya iso kok. Kak Sena arep joget. Iya. Nak lanang dhewe, nak wedok dhewe. Anak lanang tak sekolahke, sok yen gedhe pinter nyambut gawe. Aduh sayang, meneman timun sigarane mas, monggo nyabun
etan soto kulon ya soto Terus ora kaya segane golong ya etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojone uwong enake aduh sayang aduh sayang bayame kuning-kuning ayame kaki nyandi lugu dodok ra aling-aling anggo sandal ya kena beling dadi wong wedok aja milah-milih itu aneh itu wong kuwe aduh sayang yo mas sandal jepit kacamata ora duwe duit katokon no Nggih, matur nuwun Mbah nggih. Kau bengi kota seterusnya ing desa merga aku lagi sing dak tresnani klintik kota Mangetan Surabaya terus nang Bali mangulan lunga nang Bandung ora ketemu karo aku nang Jakarta jebulane krusung keburu nado wakasane potang mating rakate akeh aku dhewe sing kula kope
jabol ora ketemu aku gelicikung aja beda aku terus bali neng Semarang klincik kuwos ana kandang golong komen matur suwun Bu Semanun dateng kemawon sinenengan leres tahun telu kalanggahan jen sewu